Tandraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi lan langit. Tangisi bumi lindu jeluk kaping pitu kang mangam balam-balma bengkap leduk mangam pak panjeling sapi gumarang. Mino-mino kang kesatan waris satu tanan tuk bugo tanam tu mati kapentang telo gagrak roning mandiru. Tangising langit udan berasal mongso banjir bandang tanpa sangkan kluwung pating palengkung tejo mangkoro-koro dedet kangirawati. Omah bengkaman wegeng belasah pindo babatan pacing gunung longsor tarung podo dene gunung guru-gurito jagat kang kagiri-giri. Akeh poro pandito kang samangan ingaken cipto ratu kang samyo manuwun prandidatan katarimo mespadaken bumina langit yayah tangkep-tangkepo. Lintang biduri non toron toy datatit pating kelawer celara tahun pating calrot. Suara ning kalaku malu dokter tokang kirbur kebur kinu cakut cak gambir loyo. Pintu seloman anggap kaya bucat bucat to nenceng woteng o kelak gil malas gunung jamur tipo kangkat diambru ambru. Ngetak sangan tanto bugo petit kang kupat kapitan pindo pecut penjalin tinggal. Kawontening guru-guru kawuningan dening sang pramesti Gyo Nyandak Tirta Kamandanu katetesaken sirep kang minangka tumbaling kayangan. Sirping guru-guru swara kang jumeguring akasa pindha gundala sasra gundala gelap sasra sewu yayah gelap sewu muni bareng kaya bisa mbelah-belah no bumi. Swara kang pindha guntur yekti kang kono minangka kurmat mijlir kinurah Semar saat majane saking karang kabulutan dedununging ngoro rombo.
taman sahari. Rupamu prakosa seta, sia-sia goyo tanah kulapang warti. Iki dasamu kau ratu ing alengka, wes gak disauri. Iki ora baleni meneh, ora. Ya wis mengiki. Gek kowe iki ndang nyauri ngono lho. Kowe iki sing jenenge sedulur ora kaya sedulur tak rasa-rasane. Mutangke 5000 nguncit wae. Apa ya ora gablek temenanan apa kepiye? Kebangeten temen. Reng-reng. Ing atase kowe wae caket karo Semar kok. Nanti duwe ngutangke 5000 kok nguncit wae. Untung aku kita oyak-oyak ki rada krasan sithik. Aja le utangan 20000. Tura 5000 doncit Semar. Lho iki ki ora mergo aku ki nyarutang apa sahur-sahuran utang ki ora saurana nggonku nembang ngono. Ora kok tak kok nyarutang. Tab utangmu mono ya pokoknya sak tekane ngono ne ya ngerti dhewe kan aku ya ming kuwi-kuwi ne tok. Iki ki aku dadi dosa muka, kowe tak dadekke Anoman. Iki jenenge petilan langen mondro wanara ngono. Aku Anoman. Anoman kowe niki apa kira-kira iso beker? Ayo ora beker, pokoknya mesti sing dijukukke ming tembange. Sinom isora. Aku kulinane iki nek sinom iki cok parijoto awak cok kelingan nek didapuk sadi kae aku. Dapuk aku iki gandrung terus e. Wah. Weh coba wis. Gandrung-gandrung ora temenanan nek temenanan mono dadi. Wong kok jur ming kelingan lek gandrung temenanan. Aku anggar cok didapuk nggon gandrungne sirikane. Anggar nandes tekan ati ngono mulih brangkang aku. Kuwi ming cara-cara ping agek gandrung dong. Mulane kuwi ah jan ring kleler kane ngawak gek mongko. Lembu barake kis wengi arek ming dingak-dinguk. Seko banget lah aku ngimpi-impi nganti Semar tak sikep. Wong kon mbang kok malah ngomong kele nyikep Semar. Marai pusing pokoke. Wis gak nembang ora ngomong bae.
kene agak seneng-senenge atang gandrung meneh malah Semar sing tukang nyetelke minggat. Aku ngamuk-amuk Semar, ayo men sing ndek omah ayo. Tak geleme lunga ya men ora ya men. Wes gak nembang, ayo wangsulan aku dosa muka kowe Anoman. Sinom ge piye to larase? Wah, jan. Maca pate ngene. Seniki dutaning Nata Prabu Rama Pancawati kekasih Bambang Senggana ya iki Senopati. Makangannya rawak mamila rawana prataning sun. Dinuta Sang Rama Wijaya kinen motong murtanto ci. Wis nututa dasa muka ingsun bandha rampung. Awang le mulang we kerepe ra ila-ila apa iso mikir aku. Seniki dutaning rana nata. Nata, engko aku damuk sing ketemu sing ngendar penerus. Ora kuwi sing kongkonan iki kuwi. Kanjur Banata sing ngendar penerus. Seniki dutaning nata Prabu Ken. Ora kenya. Prabu Rama. Prabu Rama maja ora maja pait Pancawati. Pancawati denda. Ora denda, Pancawati tok. Pancawati tok. Pancawati tok kepiye Pancawati, wer? Pancawati wer. Pancawati! Pancawati. Dikasih Bambang. Abimanyu apa Anoman iki sing ngono ora Abimanyu sing ngono ya iki Senopati aku merambat-merambat ngelik goblok magang anyar awake ingsun mami mami larawana praptani ira ingsun ingsun sun ora ana larasane iki kuwi dinuta sang rana dimaju damuk sing ngiter kowe engko ora Sang Prabu Rama Wijaya kinen motong murtan nira murtan toji murtan toji Wisnu tuta dasa muka ingsun pejet ana wong sinam kok teken dhewe tiba pejet wis Anoman kok tukang mejet. Anoman gobloke ra ilok-ilok. Anoman. Lancang pangutap. Aja kuwanan mreng. Iki dasa muka Ratu Ingalengko Jagatan ono sampe Ya nutut anu mana sonpa Obrak keparat
semareka den prayitna. Semurire eka bali titi yoni kondoyoni trisonya purnomo sasi kilar-kilar semedi tengahing latar milang ana lintang bima sekti tundra gagating arang trisendi winayang jati kapat mongko kalimo candolok mongko kalimo candolok ae ana lenglenging jagat sanyata patupate ulo lanang pangiriting kebudung kul sasi sesapi kumarang patu pate ulolan nang ning sirep kocap goro-goro inging bisa miwiti lan mungkasi kejaba mung jawata ngejawantah sang yang ismaya kang wis anyalira titamerca padha yaiku kilurah Semar Badanaya kilurah Bojogati Nayantaka Margaewuh ya kilurah Buga Sampir rikala semana prisa inging putra samya Bituto Malok Bendawalapati kuwatos sing tias mbok bilih wonten kedadusan
Sigroden perpeki presoken buta kilurah nolo garing kang satemah nandang yodi pungun-pungun tiasiro kilurah Semar. Kepareng lucita yang dirio. Wah, suara patut banget. Dua anak telu mengkarek rongelas. Ora ana sing ngakur saben-saben padha pating ngregejek saben-saben padha padu saben-saben do gontokan. Lah yen kowe ora gelem akur karo adimu padha karo karenggege matine wong tuwa penyakit iki. Paten ana wae bapakmu. Tak rewangi ado ini, tak rewangi sirah-sirah dinggo sikil. Tak rewangi prihatin mergo aku prihatin ke kowe mbok menawa ana kedadian aku mengko dipundhut karo sing maha kuwasa. Iki cekmu ngono. Nek ora tak dol dhisik. Lah kok dadi kowe ora akur karo adimu kuwi sing tok nggo gawe pekaran kuwi apa, sing tok nalar kuwi apa, eh? Kowe iki ndek batuk ora mesti kudu kena kanggo mikir to penyakit. Di rumah ke tonggo teparu tora becik yang atasnya gede ke wis gedek tonggo aduh tembok lah kok podo pati ngergecik weki jur anak esopo weki pimpinan esopo munyuk sadis ngarani anak e munyuk engko nek tak nek ke wawa ra gelem. Ya ngono Pak, duka ya duka ning kudu dipenggalih dhisik aja nyurmi waton duka wong soal iki wong iki soal keluarga nek perlu ki timbali kabeh. Yuk mengko diinterpiu. Sing luput diluputke sing bener dibenerke ora kok waton sing cerak damuk ki aja kudu sing waspada senajan to mripatmu rembes. Ning gunakno kawas kepadanmu ngono dadi bisa nimbang antarane anak sing bener karo sing luput ngono. Lah iki mau pekanane apa kok kowe padha kerengan karo Bagong? Ora mandang kowe ora mandang Bagong yen pancen bener tak benerke sing luput tak salahke, eh. Mengko yen pancen kena tak dandani, kena tak ipuk-ipuk, kena tak gembleng sing luput tak benerke. Murih kabeh mau bisa runtut. Nek sing gawe jalaran kuwi ya meng tak tage utang. Bagong iki muring kang ya. Wonge kaya ngono dadi aku dhewe iki arep ngoyak-oyak iki. Kita kaya iki ora tegel ngono mongko aku arep ngrodo pare peso kalah gedhe. Ya coba wis. Dek iki ya tak totke, wah ini susu ya risi. Lagi ini yang pekor utang, wis aja semak, aja kuatir utangnya Bagong piro mengko tak saurane ini kon nganai podo bay podo karo di bapak lintah darat iki ya kurangane apa aku dadi wong tua sing tok tembung mesti tak nehke kurangane apa aku harus seneng-seneng aku saguh ora ketan burung tak nyanyi. Ini aku rak wis sumadiya saguh ngono. Ngene Pak dongenge. Karang aku ki wong ora gablek to, karang Bagong ya rada cukup setitik dadi upama to dhek nyilih karo aku nek tak usah apa tak kon nyaur ngono ki kaya-kaya ki ngegungake le. Duwe ngono. Heeh. Tapi nganane ki aku ki nang kebon karo bubuti telo. Telo le nandur dhewe. Kudul aku nyolong. Aku karo anakku anjuk Bagong ki liwat walah reng-reng. Kowe nek nggugu aku mertobat karo sing maha kuwasa. Kalau mangsane kowe bekti karo sing gawe urip ya. Mulane ben dipayungi ora kok urip kok kebangetan temen karo karo pitik kok bahagia pitik. Ya ben gong wong urip ki kabeh wis dicinipta kersane sing maha kuwasa ya sakananane dile uler kae ngremet ya memangan. Ayo. Ngene reng tak goleke gawean kuwi gelem ora. Sesuk kemis melu aku.
mengko bar aku nyambut gawe, ra iso oleh duit mengko gawe lunga karo aku golek pegawean. Nanti gong nang Jakarta lemi ngono. Ya. Ha malam Kamis kuwi aku wis takon nyutlikake bojoku karang yo ming nandi iki ayo samit saemu karang wong ra duwe ming tok jimbiji. Katok siji klambi siji kuwi anger wis. Katoke tak kumbah aku nandi ndi yo ming sarungan wis. Klambine tak kumbah aku nandi ndi yo ming kemulang ngono. Lambenge kuwi disetrika ngantek mlipit kae karang wong bojoku kuwi ora pengalaman nek lumrah nyetrika katok dewa kuwi kudune lingire nang arep ta kuwi nang ngiringan. Dadi bareng tangguke nggo mlaku kuwi do gasrok karo kancane srok srok srok. Ning aku ya ora apa-apa sing nyetrikake bojoku ya ketok iku bangga kae. Ayo. Dina sing wis ditemtokke kuwi aku ngampiri Bagong. Ini Bagongnya saya turu karena orang sugeh kan dilalas. Ditekani sedulur barangnya yang menggelibat, gelibat kan. Ya udah selamat toh kan, yang menggunakan yuk turu meneh. Ya menake kan aku harus nekung. Mana? Adimu wilai ya kan sedulur kulanang ya ngono kuwi pamite lunga ya mulih ngulon kan sing sing ora-ora ayo ben karo omahe pirang-pirang ne ya muga-muga diparingi panjang umur kang bocah kaya bocah gedhe priatine wong bocah kok mangan kok sedina-dina iki ora mesti ping 10 padha karo merokake ming arep mangan wae. Aku njur mangkat Bagong kuwi ya karang Bagong iki bocahe ya gedhe, gagah dadi katok dewa iki ya wangun kae kita iki tak sawang wah kok kaya koboi aku. Dheke nang ngarep nyemplakku ya tak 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 ngono aku nang mburi ya sret sret sret. Si katok do gesrekan ku mau. Kono sepatu ini mengkilat aku serandal jepet weh kawenge kae selen sing siji biru sing siji abang kleru weh wong serandal kok nganti kleru kleru rodae mantumu ane ya ora apa-apa dasare ya ayo semen lah dekate wong ming aku kok nah gini ya nanti dia disebut gareng kono anggar tindak-tindak Bagong ini yang dalamnya ledo takon ini tindak Mas Bayi ngono akon aku ya nanti reng penyakit tenan yuk bedane apa ada dene anak Semar kok beda-beda wis ayo kabeh mau wong bejane dewi-dewi ayo aku bareng tekan stasiun arep nyepur le tuku karcis ming siji gong aku ya nggo dhuwit gilo gong nek nggo gawe tuku karcis wis ora sah kene ditetak gawane ngono mengko tanggung jawabmu aku ngono tekan kanane wis aja kuwatir. Anjuk mengko nek nganti dikontrol wis saking ngene wae Kang aja. Gandeng kowe iki ming cilik. Sandalmu kuwi culana. Katokan kok kok ngono ngisini-sini. Leboke koper kene gek koper kuwi didadekke siji karo nggonku kene. Kopermu kuwi guang kuwi dudu koper kuwi tas plastik kuwi. Aku njur digedhong ngono dinggoni kethu bayi kae dimuti kenyitan. Sak munggah sepur aku dipangku ali lilinggo ki jejer karo wong wedok Bagong kuwi ya. Maune ki ya ora tepung ning mergo diklirak-kliriki jalaran kaca mripate Bagong apik kuwi dadi. Ndak pundi, Mbak? Ajeng ilen. Ilen ndak pundi, Mas? Kula ngajeng ilen. Niku Kang Putra napa? Nggih, ngono kuwi. Aibune teng pundi? Pejah sambar bledek. Bagong do umuman karo wong wedok kuwi aku ya ming ngemut kenyitan kuwi mongko karet. Lah iya kok ya. Asih-asih ning suwe Bagong terus tepung-tepung apik ditari mangan karo si wong wedok kuwi dar napa Pak? Maning duit kula teng koper ya. Ah niki pun nonton dare napa sego gudeg ngono. Wedange kopi susu. Ha mangke Kang Putra, wah mangke mbok usah dipakani niki mangke nek mangan ndak gumoh ngono.
Dadi wong loro do mangan ngecapake aku mengen nyet aku yo. Ora melu mangan. Mangan apa ya mengen nyet karet kuwi nyanyut-nyanyut kuwi ya tampet ta kan ya. Aku ya tenang. Anjur suwe-suwe witing tresno jalaran saka kulino kae pancen ora mukal. Bagong ro wong wedok kuwi do geguyon do jiwit-jiwitan. Pas suwe-suwe ki le mangku aku ki rada ndele ya lumrahe mangku ki rak sikute ngono ki yuk sirahku neng kene ki ngono ki iki. Kuwi ora tangane lepas ngono ki dadi sirahku kewer-kewer. Ane ya tak ampet karang ya. Angger wong wedok kuwi jiwit bagong ngono ki aku ya kruntek ngono. Mama bakal nggak dijiwit ngono ki yo obah sirahku gejegluk disepur ku mau angger madup. Dup ngono yo. Wong wedok kuwi ngene iki Pak, nggih ngriki Mas kula pangkune Kang Putra mangke ndak. Saya, aku ra sayem to ora mangan kate-kate dipangku wong ayu aku. Ha kok cangkeme bagong ki. Le mun iki ampun ndak ngompol. Ora urus iki. Arep paksa njur dipangku bagong dhewe kuwi aswe-swe. Bareng wis dikontrol karo kondektur. Le geguyon kuwi saya nemen ra ngono. Wong wedok kuwi dijiwit bagong nganti jerit ngadeg le linggung glinggu sikilku mongko pas nggon bubul, Pak. Aku kan muni piye aku? Muni oe ngono. Ora kulino e. Aku muni yong, aku muni yong ngono kuwi kenyitku ilang. Wong sepang-pang dono leh aku ora ngono bareng wis dikontrol sekarang. Duculi badar wong tua anjak wong tua. Bagong dunek-unekke terus aku mencolot pas cendhela sujana sepure mandeg. Sepur anjlok aku pas nggon tampahe wong bakul getuk. Anjlok juk antem parut aku diil aku terus kumpu aku. Sing bakul mana antem nibet terus getuke tak entekke. Lah kok memah memangan? Lah witena sakjroning sepur tekan kono kuwi aja gelut ora memangan aku. Wong kok kebangetan temen. Sing ala diguang, sing becik digoleki, wis kowe karo adimu ora kena padha diodinyo. Ayo. Kanggo nglipur pikir gending sing apik. Gending sing apik. Siapa? Ayo kowe kuwi. Aku sing jenenge gendingan iki janjane ora patek seneng aku. Ewa semono karang bapak sing ngresake ya wis. Mengko tak gaweke gending sing apik. Ayo, bapak orang gending apa? Aku wong tua mengkarek ngestreni ngono. Mbok dikapake sing jenenge gending kuwi janjane aku pancene ngertine iki ming delemok cung. Aku tahu kumpulan karo kanca-kanca diadepi gender mata gulung atak dol. Kebangeteng temen conto nek aku gender wasis ngrebab wasis. Kowe aja. Nintingo gending sing apik aku tak kepengin krungu ayo ge ditinting gamelane pelok barang Pak putut manggung pelok barang diwilke rangkep coba
Wah, enak banget iki. Bisa nyenggaki papa kowe iki wiyaga RRI kok. Mengko dene iki pinter nyenggake. Wah, udungane kok wahake. Sing jenenge gending kutut manggung kuwi pancen neng sirah teng gremet kae. Kepenak banget rumangsaku. Iki wae agek gending kutut manggung, Pak. Mengko nek kowe tak gaweke gending sing luwih apik meneh, iso kelakon malah kami kakon kowe. Ora kami kakon ki piye? Kami kakon ki lara ora ditambani kok njur wong kami kakon ayo sora. Lagi bagongnya nanti gimau? Ambu aku orang ngerti yang karo bagong aku agak ora pati seneng. Wes aku ora kena, kowe podo udur ora kena podo kerengan. Sing becik karo sedulur. Kae wonge kae lho, ndodok neng kono kae. Kae rak mergo wedi mrene kae. Tolehe bagong mrene ogi lho kakangmu arep nyanak karo kowe. Dan bun. Kepiye karepmu, Den? Aku iki. Rasane takon kepiye karepmu? Isih are ngincem aku apa ora? Mumpung ana wong tuwa, nek pancen perlu kerubutan karo bapak. Jironen, weh. Aku kendel temen bocah kae. Simbok panrene sisan. Kon tanding karo weh aja. Aja. Wong bocah edan mbok dinengke wae ora.
Apa ya karemu? Ya ya wis gong wis wis. Rasah nyaur gong wis rasah nyaur. Angger kowe kejem kok ngono kuwi ya aku terima ilang-ilangan duit 5000 wis rasah nyaur ora apa-apa wis. Ning angger aku ora musinggah wae aja takon dosa nek lena. Ora nyaur kok arep nginceng nyolong. Kon gendeng akone bapak aku. Yo. Ning ning nong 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 nong. Pak nyuwun pamit kula badhe manjing yuta. Gending jaman kuno ning malah ketok anggreng kuwi. Jenenge gending apa, Gong? Soro Yudo. Wala gak ngerti iki. Aku tak nyateti aku jenenge gending Morowu. Soro ora Moro. Ngawur wae ora. Soro Yudo ngono ora kok Moro werna-werna kuwi ora. Sara Yudha, Sara kuwi apa? Sara kuwi aku ora ngerti. Sara kuwi landhep, Yudha kuwi perang, dadi kuwi mbiyen kanggo hormat prajurit maju perang. Ngono. Piye le coba nek baris? Pak nyuwun pamit kula badhe manjing Yudha tu. Halo kanan dan barisan rendi. Nah, rak tenan to krungu swara tambur karo abaning prajurit jaman biyen jiro jiro ning kemaju kepiye malih. Wah, nah kuwi apik kuwi. Pak nyuwun tuh, Wak. Nyuwun tuh, Wak kepiye?
nyuwun pamit kula badhe tuwa. Lebar iki sing kaya adimu lho, sing gagah ngono lho, kere iki. Wong mingkon baris kok panyuwun pamit kula badhe tandang yuto tu waktu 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 wes kae kapitunan ana baris menggon brutu cok ngene aja sikilku nek di nggo kae baris malah do tabrakan. Wis leto wis. Dole ora leto, le podo geguyon lereno. Kalau bendara Mabimanyu rawuh. Mbah, kae engko mesti paring duka Pak Mergo kowe suwe ora tau sowan. Aku mikir lek ora tau sowan jalaran adimu Petruk minggat ora bali-bali. Mongko lelunga aku rada omongi gek bocah ki ana ngendi apa mati apa urip. Gang, kowe dek jaman lungane Petruk dipamiti ora, Gong? Petruk ki ora nang gonku kira-kira jam 11 bengi kae. Grimis. Nunut turu ya takon turu ngelih takon ngliwetke bareng madang terus merem. Sarunge ganti nggonku. Njur do udut-udutan ngobrol nganti tekan jam 2. Aku mangkat sare, Petruk turu terus minggate Petruk aku ora omong, udutku katut sak sarunge. Seprene. Lho kok aneh temen. Apa bapak ya ora ditinggal-tinggali layang? Ora nggir, ora. Siwa Semar aku ingkang teko Siwa Semar dototototo yo nggir yo bendaramu disebo senajan to kowe mung sipat ponokawan sebo karo bendoro raming waton sebo sarunge yo sing nyawit klambine yo sing nyawit